iman itu mewujud, iman itu berbuah dalam tindakan setiap hari. Woing iman kapitadosan menika wonten saged dipun pirsani, saged dipun raosaken dening tiyang sanes. Menika ugi saged dados pemikat tiyang sanes kagem nderek Gusti Yesus Kristus. Pramila Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, minggu menika kita mungkasi Minggu Paskah ingkang kaping sekawan. Kita dipun emutaken sepindah malih bilih kita pitados Gusti Yesus Kristus ingkang wungu menika maringi gesang enggal kagem kita. Kita ingkang pitados bilih Gusti Yesus Kristus ingkang wungu menika juru wilujeng, pangon ingkang sejati, Allah ingkang maha kuwasa lan sanes-sanesipun. Sumangga iman kapitadosan kita ing Sang Kristus ingkang sampun wungu menika kita wujudaken wonten ing pigesangan saben dinten. Kita ngatingalaken woing iman kapitadosan kita wonten ing gesang saben dinten. Sae wonten ing gesang pribadi, wonten ing brayat, wonten ing masamuan, mekaten ugi wonten ing gesang masyarakat.